Rapisa tak sawang nanging neng ati tansah kelingan manise janji janjimu kuwi nglarani ati. Yo Senajan aku loro neng sekuat nyangka tantu sing ana dodo perih rasane yen eling kowe angel tambane. Apa aku salah yen aku crito apa anane wong sing ning sanemu ben melu krungu piye tenane. Apa aku salah yen aku kandha apa anane ceritane tresno nalika biyen aku lan kowe. Senajan aku loro neng sekuat nyangka tantu sing ana dodo perih rasane yen eling kowe angel tambahane. Apa aku salah yen aku crito apa anane wong sing ning sanemu ben melu krungu piye tenane. Apa aku salah yen aku kandha apa anane ceritane tresno nalika biyen aku lan kowe. Wong sing ning sanemu ben melu krungu sing tak rasake. Matur nuwun. Iya, setunggal lagon koleksi Sidi Kempot Tatu sampun kapiarsa dumantar diajeng Fitria. Mugi-mugi dados nopang libur sauntaus dumateng ngarsanipun para enggah.